Tresna. Manen-manen Yai. manen Tresnaku marang sliramu ibarat tanpa paribasane opo penjalukmu bakal tak turuti. Kenapa ya? Coba. Bebono apa sing mbok jaluk, Jonggrang? Iya apa sing jaluk, Jonggrang? Bakal tak turuti, Jonggrang. Pesan jaluk pedune lintang lawan bulan tak turuti, Jonggrang. Berbamane opo, Jonggrang? Ojo candi, Yai. Bayi cacahe 1000. Ojo mung candri, candi, Yai. Apa panjulang panjalukmu bakal tak turuti? Apa neh kulupan, Yai? Iya. Candi 1000 dadi Jonggrang, coba ketungan kae Jonggrang. Salon paling unik kuwi candi kabeh. Temantus, Candi sing dawa dhewe sing iki sing dawa dhewe Temantus. lah kae candi apa bae? Kae jenenge candi. Candi apa? Sedia laras. Sedia laras juga. Kae cacahe ana 250. Iya bener juga. Lah niki Kae yo 150 juga. Simpal yo kaitan dibule jebul. Iya. Iya juga. Kae papat kok iso. kurang siji Ya kowe. Lah marahe jeneng sira. Coba jeneng sira ku. Apa nek katani? kurang siji bantu aku ora iso nampa katresnamu Yen kaya mangkono Jogja. Iku kaya jago